langit kelap-kelap katon lir kincang ing sang mawe gandrung sabarang kadulu ukir moyak mayik saking tias baliwur lumari sang gandrung lan iki jenengan dawah saking anggenipun miber niki kados pundi Gusti deneng si tiba ngerten ana togo klan Wisrawita aku iki mau lagi leliweran ana ing kene lha kok ngungkuli marang satu kewan kang lagi ana ing sanding lawang ing guwa kae aku njur tiba ana ing samadyaning pelataraning guwa selong ana ing guwa Maya Siluman. Oh nika wonten Sardula kali Garuda nika ngantos-atos Gusti kadosipun menika mboten baen-baen wis ojo kaken kedawan gagang kaken catur temonane Sardula kae karepe apa ndadak masang walat aku tiba ning kene